Mergo biyen guru anu Mas Diden. Nggih pripun? Mau guru pelimunan. Piye Apa niku napa? Aji pelimunan. Penglamunan. Lek ditamakne terus kadidayane pripun? Hilang. Kuwi lho. Iso ilang iso balik. Tanah Sabrang ngone-ngone sang bupati aku dipujole dengan krono pupus gedang do payungan
balik. Ora ta. Tandai lah. Gandeng dong. Tak penak to. Pentolane ilang. Penulane lah dong. Tenang. Dra, duduk sini, Dra. Sing pendak-pendaknya nggone kakangan itu lho, mesti kakangane pas neng alas. Iya, tege ya. Makane Kapan aku nang alas ya moro lah. Sapa wonge ora curiga. layak to. Ayo jam 9:30 ki omah supung wong lanang nyambut gawe kabeh. Dadi aku pikirku ndak penak to. Aku balik. Balik mulih ngono. Bane telone iki tanduri wong. Lah balik ngono. Lah kate yo madang cekok. Wirayat Si Bagong. antang itu. Lah terus kuwi aku yo Rek, nang lawangmu, mbokmu. Aku yo ngono. Ora nek kene njaluk sarapan, Pak E. Aku yo wis ora adus. Yo ora mangan. Hai. Sedina bek aku mengkurep terus. Oh iya. Ah bojo ki yo ngumrom pikirku aku ki wis ngerti lek aku ki wong tuwek. Nah jeneng ngene-ngene wong yo anak putu gedaya. Ayo wis tuwek. Aku wis ora niwa ora minen. Makane duntir iki, Mang. Nah dudukane bareng ngono ki aku yo nilih. Boyo adus to Pak E. Lah aku ki yo ngono. Ya lah adus aja to bareng. Hai. Banding-bandingan. Sedihnya kurang omahe. Iya. Ayo didingku kan ora nggon to. Hai, ada cium. Spesial untuk keluarga. Spesial. Lah sing ngarepe untuk tamu-tamu. Ya dijagani ora adus bareng karo Mbak Wedok ngono kuwi. Makane ngono ya sok-sok ngono. Aduh gila. Sriuning mesti ketuban gundren. Nun sewu. Kula ndalang pirang-pirang begitu terus tanggap menawa ora tau maringi rokok panjang. Udung syaratane ora ono ditugeli. Saya rokok pasti Tak giye dik Nggih iki lho nggih. dokor. Iki lho ngenya. nanti makane.
Kuwi lho. Lah kan maksud ini lho aku. Pas. Monggo-monggo. matur dateng pengrawit kalih dateng Waranggana. Mayo wis. Kala wau Mbah Wedok mangkatine niku badhe sawer dateng presiden. Aku engko suwena nang Mas Bibit. Lah, Sido asih ben lulut karo awakmu lho. Oh. Ora masuk ana. Terus
Sing ngawi iki sapa? Yo anake dhewe, bibit, ora dimas, bibit ngono mungkin. Ya. Terus sing batutne sapa? Nentrong. Terong wae. Sidrase. Nah, saiki sawerane yo perlu tak caos. Nah, iki lha saweran ae. Kaya munggo. Ora mung sawerane. Ini saweran. Lah. Nan. Nama loro cipal. Satu. Empat. Saweran mesti. Sesige. Mbak Lia Sinden. Wis nulis mak katok. Mbak Juli Sinden. Bu Umayyah Sinden. Bu Reni Sinden. Enggak. Sawirane Mak Kartini sing lenang maruni Pak Yanto. Nah, ya sudah sih. Pamintaku Nimas Situase Hatut runtut tansah reruntungan menika kunjuk dumateng makat nggih. Nggih, Mbah Petro. nggih. Nak bibit. Nggih. Layarnya aku tak ngayo. Cale Mbah Petro. Jadi yo bae. Kula ke basa sing liyane niku mboten wani. Lah iya. Ya mudah-mudahan aku aja kaya kakrokane sini ya. Niku ora ngerti Kena dewan itu. Ayo aja ngono, jane ra kena ditabuh kok. Piye Mas Wirta ora takok? nggih pripun? Wong jane kang sini kena tabuh ora. Janji ya ketenan. Lah ya kuwi Kang sini ki apa-apa iso. iso. Nyebar bibit ya biasa. Ngembung endak ngendang iso, ngegong gedhe iso, rusuh-rusuh lho ya iso. Lah ngono Ngono kuwi nangkep, Truk. mlaku padang ya iso, mlaku peteng ya iso. Kuwi iso ketok sora kang sini kok. Ngono kuwi apa kenal, nama urut sing ngono. Mergo biyen guru anu Mas Bibit, Nggih pripun? mau guru pelimunan. Piye Apa niku napa niku? Aji pelimunan. Penglamunan. Lek ditamakne terus kadidayane pripun? Kuwi to. Iso ngilang ta iso balik. Ajine api menjeneng. Atik ri cekemen. Wah. Lah antere yo kakurane sumpah. Ayo ngono lanjut. Ing sarina sawangine datang tinggang sarambut lamun adoh caketing ngati Ini ku lho Mak, suarane anakmu. Penak. nggih niki mangkat suwantene anak panjenengan Supaya nek belajar asline. Masih Suromo balik. Pasul. Wis diane to iki. Pot tese. Utang. Pito. Oh, yo aku pisinan. Los. Wong tak tau temening kok.
Ya. Anu yo Mas Bitung, ngandati lho. Obat lho ya. Asane Karo makat. bolong-bolong. yen cedhak tansah mulat sita asih pindha mimi hamin tuna ayo nimas bareng ana tepi wajib sito hasih sekalian. Monggo. Lakukan setyo satu. Sinden papat iki jenenge catur. Ya catur ki papat. Pengrawit Tritunggal Trenggalek Tulungagung Ponorogo Bedhirinipun Bapa Misni Pulung Bediring. Ya. Pengendang Mas Bibit Wijaksana. Kuwi anu bareng. Bareng budak. Ya. Terus lah hitungane pendengung selain Kang Wisnu ku dhewe kuwi panjenengane Pak Parni Samar Kalbu Tulungagung. Ya. Ngalor titik Bendungan. Kang Kamto. Kang. Mas Edi. Terus Kang Madi. Pak Marji terus Kang Madi. Kung Madi. Ayo Kang. Ayo lah Kang. Ya yang jenenge pengrawit. Arep ora tajak. Ya nang benjo ngantuk. Ya ya. Selempah. Monggo terus Mas. Terus dalam masalah
Mas Pujiono. Waduh iki jan meneng tapi kita endingku ini sing ngadeg iki salah siji iki sing diawani. Jangan Pak Misni didandakne. Aja to dandakne. Tapi ora dadi. Ora dadi nang Pak Misni. Monggo Mbak ya. Sing dadi ki tekku. Mugian to